goyang sore-sore. Duren. Sing gondal gandul eh. Duren ngerti jebule opet. Gondal gandul iki duren. Sebelah gondal gandul apa meneh, Pak? Salak ya gondal gandul. Salak yang ngetapel ora gondal gandul iki. Salak iki ora gondal gandul ya. Kotli ngetapel. Apa meneh? Gori ya gandul-gandul. Nah, iki gori gondal gandul. Yeah. Mbak Kakung sing iki. Apa meneh kira-kira Pak E? Kula mboten sepakon muaraan ya. Sing gondal gandul kae sing ning kebon ya Pet. Contone. Kira-kira apa meneh? Apa ya? Kula aja ngomong sing mboten bener. Pak Lurah, padahal akeh ning kene gondal gandul warnane ya, Pak. Iya. Wis mengko kon dipikir men di ngene. Pikir men. Nah, ki siji pitakone nyonggari ya. Angger ora bener. Gondal gandul ana kuping. Kuwi opo nduk? Hey!
kerokan sarungan kae apan duk. Gondal gandule pak, pak gondal gandule wis nemu apa meneh? Gandul, ya timun. Oh iya iya. Ono timun. Ya, terus. Jeruk. Ih, jebulan ini kene ono jeruk ya pak. Oh iya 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 iya. Ya. Apa? Jeruk, oh jeruk, ya gondal gandul. Kang Petruk, tarike mbak, aku ngarep joget nang kene jere gondal gandul. Gondal gandul, tetep sih lanjut. Ya lanjut. Oke, takon siji ya. Ya. Mbak, aku berdiri joget. Oke. Gondal gandul, ono kuping, aku opo dung. Jajal deleng gandul gandul susune gondal gandule ning ngendi mbah? Oh susu ya, sapi lambuk sing gondal. Oh wis ning gone li gondal gandul. Kira-kira apa meneh siji meneh mbah? Sing gondal gandul sing aja susu. Nek susu angger sing kopek gondal gandul.
mboten usah lamba lah. Mboten usah. Mboten usah repot-repot. Sing genah sing gondol gandul latolat. Gondol gandul apa meneh, Mbah? Kakung. Susu sing dawak. Kakung sing gondol gandul. Sing gondol gandul apa meneh kira-kira? Kalung. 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 Oh, kalung. Pirang-pirang alpukat. Pelem. Ya. Jambu, jaya, ruk, barang. Ayo Pet, lanjut mana nih Pet? Banyak gondol gandul, ono opi, kui opot.